Kosong ya. Kosong tekurak. Sing tatoan. Iya kucing preman keren lah Jepang. Berarti urung pensiun gue. Premane urung pensiun. Urung pensiun anu awal mulu. Oh, iya. Awal mula lah. Awal-awal. Preman. Giliran bakso. Burine. Burine. Kan berapa? Kos-kosan ya. Mamat. Ono kan? Jerone iya. Apa nang kosane? Ono pirah, pirang gon. Belum. Belum. Ya payu kape apa urung? Ki garis siji. Kape garis siji. Sing tusir gue. No. Nggerni wadonan. Oh. Sales. Gawani wadonan. Ndak melu kayo si denok ki wertani. Iyo ora pasir gitu. Pasir gitu. Yo terminal mau pasir gitu. Mangan lho, kowe wetan mangan lho wis sedek. Iki premane preman kuat. Kuat. Sering nang YouTube ki wong. Ego ya. Pak Ojan. Preman kuat. Mamat yen nembe ngusir. Rumah sing Redasari. Ono wong. Yo, ayo kowe to jaluki KTP-ne ora gendek, ora aweh. Tadi wis mangun. Ujung rumah pokok jeng mabuk juga kumpul ngono ya. Iya, tangga ini masih melas tangga ini. Iya. Sing loro kuwe. Sing loro anu keluarga. Oh iya wis ya. Wong e mana? Ya pada komplain. Nanti esuk ngomong karo dia. Kiap ngulak ya. Iya, maksudnya hari ke ngebel, oh, kucang ini melu berut tanah. Nanti dong, nang ngopain terminal, nanti kemudian lagi sembarang. Tapi pas gitu kan? Kita gaming dari kosong. Kalau orang betada, apa betada nih? Orang mampu pun pada mencari. Awal mengi. Kiran pemutihan asuk Desember pada bayar kontak pada beli bus. Pada beli perlunga, nanu sapi orang tadi. Sing tadi bukan Prastowo. Pasti anu Medina ngono. Kan mau lepem, dah sih kita kan mau kelola nang disku. Iya, iya, mau semua ngambil alih kok, bayar. Ngambil alih orang bayar orang iya bayar lah, pemerintahnya bayar gue sih sengketa kalau aseng jeneng iya aseng sing bangun bangun KPA bangun pertama iya kalau aku mau nih bisa ide anggar semua karo minggu pe pasar tradisional jadi bakul lagi gue orang-anak bakul roti iya. Misalkan anak roti ya roti tahun 40-an lah. Paket. Iya. Jadi serabi, pecel, pancene pokoke pasar tradisional lah, kepok logis pancene tapi khusus Jemua karo Minggu. Mengko ana sename jadi sename nyokong. Mengko sing wong pada belanja ngono. Ngok nyong gawe meja 10 jadi randa-randa sing pada berarti pekerjaan sing kon nunggu ni payo-payo bayar. Iya, nggih, entar lagi. Nyamin lah cemula kita kelonyong lah awi perlu ke garong zoom dan balkoro kok semena itu ada menuan sama pangan tanya tanya oh, Pak Depa pangan kape Pak Depa minta yang ada bangun Pak pangan angkringan nih sing lagi cara itu modal kroyak kroyak pangan ada keributan tuh di dong kok udah pada bayar oke yang ini berarti angkringannya bobor, angkringannya bobor. Bobor melalui kayu bilang dino oleh tuh. Karena kan beberapa bakul kan karena adanya peristiwa gue karena anak-anak kegiatan lo wireng beberapa bakul sih merasa dirugikan laporkan. Lapor. Kalau tidak nanti perkumpulan lo wireng cemarkan nama yang tidak baik. Ayo gue ketuanya siapa terus pusat. Paguyuban kene. Kene iminge aku mekote dalemane pasar pindah. Lah imingmu pasar pindah dadi kecaringan supi dhisik. Kena uru nyolong start acarane. Jane yo. Lah nyatane endi Cibarang Sidi. Sing anyar kae. Iya. Kena sing duit akeh pemasukan kan sing esuk. Bang parkir wong kae wong belanja karo bakul mbok. Kae iki bayar meneh setahun semene. Parkirnya ilang ya rugi. Sapene ini njaluk medun maling potong. Wong ngasih kae sapa? Si Warsi anak gaji. Ini gaji kayaknya.
Berarti ente ora melu lowe orang ora? Rekomendasi. Ada melu kudune banser. Banser tapi genanu. Melune hansip. Anu nasional apa Linmas malah kudune gajian kok banser. Linmas bengko gajian kok. Oke. Iya. Nah, melu-meluan. Jadi wes seragam hansip kayak. Iya dua. Kayune nang ndi? Ya. Yang pagi. Ana pas iki. Biasa. Nggih ngopi, Bang. Anu lagi ngapa kowe kok? Iya. YouTuber aja. Iya, lho. Kok ora jelas kan. Coba. Bermo. Oh, njuk te cipitan. Iya, Pak. Mun dene pondo kok ora tatone nyung wedi lho. Ora ana apa-apa. Lah kok ngerti gue sekarang mumpul saya lu bisa pikir emangnya ini siapa? Sul siapa? Suliyah bacanya aku Suliyah mo ha? Aku bacanya aku sekarang Suliyah sing Jano sing Siki iya iya sing Siki Suliyah iya Suliyah bacanya bacanya Gimin ya Suliyah uli uli jadi sing ngedek ya gue semangat mangkat ngedek bayarannya gitu. Iya, jadi mung Jakarta ya dongkoti, undi dongkoti. Kayak nggo pencarian lah. Yang anu jamane nyepir bis anget dina setu. Wengi ge Kang Bekasi ku nggo pencarian kabeh. Dan bisa kebek, bisa wong 40 50. Kan nggon wis mandan ndak. Mandap ya. Mandan ndak ta. Tadi kan no gadung kang debune gunung ya berarti kan dadi lemah, kayak lemah subur banget ya. Air rebutan. Gendut. Zaman semana. Zaman semana. Mau ne stolik ke pacaran karo Kakang Adi. Sing adine pacare nyong, sing bekayune pacare toli. Kawalo orang tiga. Sing sumbang, sama sing apel bareng. Iya apel bareng kecamat, beri kecamatan jadi bekayune kan juga bakti juga. Mengene. Adine sekolah SM kamar di siswa. Uun jenengane pacare nyong. Berarti ente macare adine. Iya nyong macare adine. Toli sing bekayune. Ngode kawe apa tuh? Hah? Si ngode kawe apa tuh? Tuh. Jadi ngode kawe ini power. Namanya power. Orangnya itu semua kol kok. Kol? Kol kok. Ini ngekol. Ngekol tekan Duku Walu. Iya. Yang Duku Walu nganai nganggok koprada sih. Gula ora? Siap. Hah? Apa yang gula apa sate? Nah, kok ada sing jeblakan buri. Iya, lawang buri gantungan. Gedange sih. Gedange. Itu wis bubur. Bubur telat. Telat. Mau kok nah, dari bar mubay ora apa-apa. Ora lah. Kok kate parani maning. Parani ya. Seringe ya kuwi. Enak gak ditelu ya ora lah. Ora tau. Wah, tenang gue wingi leman keri ya ora parani, nyong keri ya ora parani. Ese ora larang 32. Ya enteng. Tamu ku anu ecek-ecek. Tak ana power kabeh wingi rong bungkus. Yen leman ora kena power sing nyong sing lembut-lembut, ana power. Sang wakeh ya, utangnya pur lho. Oh ya kue ini. Iya, lunas lho. Orang enak rotine enak kae kelapa sing Roma bain. Nyaingi kan tapi orang Roma bain. Kue bener aris kue nggo negara Daka. Iya. Kelobo lah ya. Iya. Padahal larang lho termasuknya lho. Itu berarti tibane 7000 punjul lho. Heeh. 80000 dibagi 12 pira? Tanggal ora kada sengeta mending yo. Asane ame padal. Kan kita kan wingi mikir ana tamu. Ya, ana
sih maghrib terus bubar. Jiran turu waktu nanti jiran tangi. Nah itu sih. Oh bagai melolok ya pak turu maning? Ya sifat ya. Laki ya teman-teman. Sifat ya. Besar. Jamu orang ya. Ngasih gue ngasih pilek teriang demam. Enak pelo ya. Keset apa orang suwe orang tuh. Mana kayak sing longgar apa mana kayak sing cilik. Mana bocor sing longgar apa mana kayak sing cilik. Jangan tekum tembalek lanjut. Ngalintah. Tekum teh kosong itu tembalek lanjut. Betian aturan. Neng godoke orang nganggo stainless apa aluminium. Iya, mana kayak kuali. Kuali. Biasanya itu yang godok. Kuali apa sing mangkok keramik kan. Kopi. Kopi sing paling apik kuwi rubi. Paling apik nih memang regane larang banget. Kopi ngendi kuwi rubi? Amerika. Deleng sih neng kae neng Google apa ngira. Memang kok kayak kuwi. Rubi iki. Kopi rubi kowe. Mu rubi. Kowe khusus kowe. Berarti jilan apa dadene apa iki? Kenae. Ora. Kopi singan yang kelombo. Ketiba kulo men. Ora sesuai karo gambar. Gambar. Kali-kali batu hitam. Ana huruf M. Dadi tak klik nyong. Gue nurul weru. Tekane bajingan banget. Sing asli gambare lise pinggire kuning, semu-semu kuning ya kae. Batu hitam asli. Gue tulisane karo lise warnane ijo cetakan. Purwot seng kae apik, nang awak ya apik, nang sek ya apik. Terus ora bisa dipalsu nek purwot seng. Awe kok nang kowe nang apotek biasa. Mbok enek apotek pada datang. Ono sopo ta yang aduk-aduk. Ginseng e wong Jawa. Bila memang arti kok lajarku Solo asli ini buat. Piye ngono ceritane kok. Kita suket to ya. Ceritane itu lah asal mula Purwoceng dataran tinggi Dieng langsung anak. Wong ngarit kuwi sing nemu kena kuwi. 15.000 nang Jepang. Setengah kali. Sesenti. Mbok kuwi ini urung tau. Yo tau takon tok aja kira sih. Watali. Wis bubuk apa kayu? Kayane wis bubuk kaya. Nek sing jane to watali iki kayu dikerok. Oh. Dikerok. Kerokane tuh. Siram banyu panas. Nek ora gue kayu ne cengkum tetuk geling cengkum tapi bisa tengok maning ya kayak pojoka ya kayak pojoka ya sekali godok buang pojoka tuh sekali godok buang sing pertama mikober sing pertama muncul nengkar mikober tapi nang kober mana tekan Bali padahal ya kober ya. Jangan apa? Ini ujung jatuh kita orang. 10.000 dan porsinya sedikit banget. Tahun yang jajal kan aku pesen beli nopi seporsi. Nyanok toko menewah hati. Nengok nyaris akeh tapi kakek sokun. Nyong anu pandangan banget soun lambung. Ya ana tambahan nih. Jelas wis berakhir winginan ya. Wis bisa. Cabut tapek wis. Ini Jogja wis. Semarang Jogja. Nah. Sing jambu. Enake njujuk kena maring wangun esuk-esuk bar sebulan yo. Iya. Korea karo Ghana jam 8. Iku nama Mas Naryo ngesuk mari kawu nganten lah bebet jadi sampe tekan wangun apa tekan jibar. Brasil jam 11. Portugal mari ngene lagi jam 2. Kok iki jam 2. Sing rame Portugal e. Sing rame Portugal loro-loro gue sih.
Oke, nonton karo Weng. Portugal karo Uruguay jam 02.00.